Bagong. Dalam Kang Gareng. Kepiye pasamu dina iki, Gong? Aku ya lancar-lancar wae kok Kang Gareng. Ya syukur alhamdulillah yang ngono, Gong. Kang Gareng nyawang awakmu kok katon-katone kok lemes to, Gong? Ya wajar no Kang Gareng. Jengene wae wong poso lho Kang Gareng. Tentunya aku ya lemes, tapi nan aku semangat lho Kang Gareng. Iya. Bagong. Dalam Kang Gareng. Iki posomu poso apa to, Gong? Maaf ya Kang Gareng. Aku kan lagi belajar. Ya belajar itu ya kok sithik-sithik mulai kok bawah. Engko nek wis kulino kan dadi kuat Kang Gareng. Iya. Ngene ta Bagong? Kepiye Kang Gareng? Pancen ya iki ing dina iki klebune ya klebu wulan poso. Kabeh wae dhewe padha berlomba-lomba. Berlomba-lomba tegese berlomba-lomba kanggo sing kaapikan, Gong. Bener Kang Gareng. Tapi nan aku lemes kok Kang Gareng. Ya piye? Aku mau sakjane ape poso beduk kok Kang Gareng. Lho. Lah kok poso beduk iki kepiye to, Gong, ceritane? Nganu kok Kang Gareng. Aku lemes kok Kang Gareng. Aku pas iku mau dek bengi aku kerinan Kang Gareng. Lah kok nganti iso kerinan kepiye to, Gong? Pas iku aku keblebas no Kang Gareng. Aku lali gak sahur. Aku sampenan aku iku lemes. Jadine pas iku aku ape poso beduk kok Kang Gareng. Gong Bagong. Lah sidane kepiye Bagong? Ya sidane aku ya tak kuat no Kang Gareng. Masa aku gedene ngene poso beduk, lah kok rak diguyu cacilik-cilik ana ing desa Karang Kedem lho Kang Gareng. Gong Bagong. Ngene ta Bagong? Dalem Kang Gareng. Lagi Pak Gundul nanti. Pak Gundul iki nganu sak temene ya isek. Nanti ya biasane Pak Gundul iku keluyuran kok Kang Gareng. Kae Pak Gundul, Gong. Ki Gareng, Bagong. Pak Gundul, kepiye Ki Gareng? Iki ngono awakmu iku saka ngendi ta Pak Gundul? Aku nganu Ki Gareng ya. Senajan aku iki poso, aku iki ya sinau. Sinau piye? Sinau berbenah diri, memperbaiki diri ngono. Maune aku ya ora tahu iki ngono aku latihan. Ya maklum ya Ki Gareng. Aku sithik-sithik ngene iki ya sinau. Biyene ya pancen ora tau blas. Ndul Gundul. Kowe ku ngono kok, Ndul? Kepiye, Gong? Masa Pak Gundul Kang Gareng. Ngajine lho Kang Gareng. Isa libatak. Lho aja ngono lho, Gong. Kepiye Kang Gareng? Iku aja ngono, Gong. Senajan aku iki nganti tuwaku ngene iki, lagi iso alibatak. Iku ngono ya termasuk perkembangan, perbaikan. Daripada ora blas. Iki ngono aku ikhtiar. Mugi-mugi aku wis umure wis sangsaya suwe, sangsaya suda. Ora mestine awake dhewe iki bakal ngadep sing kuwasa. Ya aku ya sadar diri, sadar posisiku wis tuwa, Gong. Mbok menawa wong jenenge wong ku ya ora roh. Iya. Pak Gundul. Kepiye Ki Gareng? Senajan sak isa-isamu kuwi gelem sinau iku ya termasuk apik Pak Gundul. Ya pancen apik, ngono lho Gong didungokno.
Tapi nganu kok Kang Gareng alibak tak kok ngono Kang Gareng ya ora apa-apa to Gong iki ngono wis ana perkembangane karo Pak Gundul iki wis nunjukke nek ikhtiare hijrahe supaya ini dadi kanan pawongan sing becik lan suwe apik Gong ngono Kang Gareng ya aja dipadak-padake karo sing wis mbelak-mbelak kae iki ngono Pak Gundul ya termasuk wong sing apik gelem sinau senajan usiane wis ora cilik meneh ya maklum ngaji tuwa ya ngene iki Gareng ape alhamdulillah munine alhamdulillah ya iso ilate wis kadung kaku ya wis ngene iki iya yes aku ngerti lan paham maksudmu Pak Gundul iya ngono lah kok iki mau ngene Pak Gundul kepiye ngakoni poso ta ora Pak Gundul lho kok ngono aku ngene-ngene iki ya wis latihan biyen-biyen ya pancen aku iki ya bedidasan pancen aku iku ya nakal iki ngono wis rumangsa umure sangsaya suwe sangsaya suda aku kepengen berbenah hati berbenah diri menjadi insan yang lebih baik lagi ngono lho Ki Gareng ya ngono lho Gong kepiye Kang Gareng senajan kaya kepiye wae Pak Gundul iku tentune kudune mbok dukung aja ngenah mbok ndandani utawa mbok ece Gong siap Kang Gareng maaf nyundul iya ya siapa apa Gong wis ngene Gong kepiye Kang Gareng Kang Gareng arep nutukno lakuku iki ngono Pak Gundul diawat-awati yen salah dibenerno nek keblok ya ditulungi maksudnya kepiye Kang Gareng yes maksudnya didampingi ngono Gong siap yes ngono wae ayo ndul